nuhoni dawuh saking penyanipun Bapak Dr. Andes Haji Sutamto sekalian Ibu Hajah Sumarni SE kinen hanampi menggawa singgati lekasing sedya Bapak saking Bapak Parijo sekalian lumantar Bapak Sudino SAG. Para siswa pasinaon pambiwara ingkang ayom ingkang rakon Surakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Para sesepuh, para bini sepuh, para bapak ibu tamu sildahan ingkang tansah tuhu ing pakurmatan Bapak Sudino SAG saha sedaya pangarahipun temanten kakung ingkang tansah winengku ing karahayon Bapak Dr. Andes Parijo saha Ibu Sri Mulyani ingkang tansah kinabekten. Mugi kawilujengan katentreman saha karaharjan tansah kasarira dumateng panjenengan dalasan kula. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken agunging pangaksami keparengna kula nyigek kangge panjenengan sami pangandikan nuhoni dawuh saking penyanipun Bapak Dr. Andes Haji Sutamto sekalian Ibu Hajah Sumarni SE kinen hanampi menggawa singgati lekasing sedya Bapak saking Bapak Parijo sekalian lumantar Bapak Sudino SAG. Namung saderengipun kula nglajengaken matur sepindah malih sumangga tansah ngunjukaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang murbeng dumadi inggih saking awit sih kawilasanipun panjenengan kula sami saged pinanggih wonten ing mriki kanthi kawontenan sae kalih sing rubeda nirbaya nir ing sambikala. Bapak Sudino saha sedaya pangarahipun temanten ingkang kinurmat, temanten kakung ingkang kinurmatan. Nanggapi atur panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Sutamto sekalian Ibu Hajah Sumarni SE ingkang sepindah ngambali atur wilujeng rawuh dumateng panjenengan sedaya sinartan atur panuwun ingkang tetanten pepindhan awit panjenengan sedaya sampun kanthi rahayu nglarapaken temanten kakung ngantos dumugi ing papan mriki ingkang angka kalih Bapak Haji Sutamto sekalian nampi salam taklif saking panjenengan kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sedaya rahmatipun Allah Subhanahu wa taala tansah kacihna dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dene pasrah panjenengan inggih menika anak mas temanten kakung Bagus Muhammad Arsad Sarifuddin GRSPD Atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Parijo saha Ibu Sri Mulyani ingkang pidalem ing Wonorejo Gunangrejo Karanganyar ingkang daup kalian putra putrinipun Bapak Haji Sutamto sekalian Ibu Hajah Sumarni SE inggih menika Nitaya Putri Nur Hidayati sarjana terapan fisioterapi magister fisioterapi kula tampi kanthi syukur naning penggalih hamba bilih
samudayanipun sampun satata samekta. Anak Mas temanten kakung badhe dipun panggihaken, dipun lenggahaken wonten ing papan sampun kasumatiaken. Saperlu badhe kasuwunak berkah pangestu jurung pamuji dhateng para tamu sedaya. Atur ingkang pungkasan bilih paripurna acara ing menika, acara siang menika panjenengan badhe ngersakaken kundur Bapak Sutamto sekalian, namung ngaturaken wilujeng kundur suwang-suwang dumugi dalipun piyambak pikantuk rahayu mboten wonten ridu. Bilih ngaten atur saking Bapak Sutamto sekalian lumantar kula ingkang matur wonten kathah lepatipun mugi panjenengan sedaya kersa paring samudra pangaksama. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.